sniper audio. Jancane iki mau salah sopo, kok nganti sliramu mekatake tresno. Ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Spesial buat teman-teman SPG sing penting guyon. Thank you.
opo turku jiwa wis tak trimo pasrah karo sang kuwasa. Wis tak trimo pasrah karo sang kuwasa. Kabeh kudune dipasrahke.